Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'iznihi wa sirajan munira wa basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Tahiyyatuhum utawi sambutane utawi nyambut ahli jannah, utawi nyambut wong-wong apik. Tahiyyatuhum utawi nyambut ahlul jannah, sambutan minggu saking Allah Ta'ala yauma yalqona, ing dalam dinane ketemu sapa ahlul jannah, ketemu ing Allah. Utawi sambutane iku salamun, utawi kowe kabeh iku selamat sangka siksa atau selamat sangka bendine pangeran. Dawuh salam bilisanil malaikati kelawan lisane para malaikat. Tahiyyatuhum utawi penyambutane ahlul jannah, penyambutan minggu saking Allah Ta'ala yauma yalqona, dalam dinane ketemu sapa ahlul jannah ing Allah. Iku salamun, iku pulau salam, itu maksudnya jaminan selamat sangka adat. Lafaz salam bilisanil malaikat diucapno kelawan lisane malaikat. Wa a'adda lan nyediakno sapa Allah Ta'ala lagu maring ahlul jannah, maksudnya tiyang sing iman, ajron ing ganjaran, sifatnya ganjaran kariman kang mulya atau kang apik. Wa ta'al ajrul karim iku al jannat iku swarga. Ya ayyuhan nabi, he eling-eling nabi. Inna saat temne ingsun Allah iku arsalna iku ngutus ingsun ka ing sira, kita utus syahidan hale dadi saksi. Saksi iku yen nyekseni alaman ing atase wong arsal tukang nugasno ingsun ing sira, to alaman ing atas wong ursil takang den tugasno sira ilahi maring man disami maun. Alaman ing atas wong ursil takang den tugasno sira ilahi maring man. Wa mubasysyiran lan kowe iku wong sing ngekeki berita gembira. Ngekeki berita gembira man ing wong sedekah kang benerno sapa man ka ing sira bil jannati lan swarga. Wa nadhiran lan wong sing ngekeki peringatan, mungdiron sing ngekeki peringatan. Man ing wong kadzaba kang dustana sapa man ka sira mbok elingno binari kelan neraka. Itu tugas 1 2 3 keempat wada'iyan ilallah. Wada'iyan lan anane sira Muhammad wong sing ajak-ajak ilallahi maring Allah. Manane ila taatihi tegese maring taat ning Allah. Biiznihi kelawan izin, kelawan izine Allah atau kelawan perintah Allah, bi amrihi tegese lan perintah Allah. Wasiroja lan kowe iku dadi lampu muniran kang madani. Mislahu tiksis padane sirat, kowe iku dadi lampu, manane persis lampu fil ihtida yang dalam di alam petunjuk di lawan sirat jam munira iki bisirajil munir. Wa basyir lan ngekei berita gembira sira al mukminina ing pira-pira mukmin. Di anna lakum kelawan sak temene iku berhak kedhi mukmin minawa isane Allah. Fadlan untuk anugerah atau ono anugerah iki kuno anan fadlan untuk anugerah kabiran kang gedhe. Wa ti al fadlul kabir wa ti fadlan kabira ka al fadlul kabir wa al jannatu miswa. Wala tutiklan aja nurut sira. Kowe kudu nyiptakno kondisi sing kowe ora perlu nurut al kafirina ing wong kafir. Wal munafiqina ing wong munafik. Kowe aja nurut wong kafir, aja nurut wong munafik, tapi yo mung fima ing dalem perkara. Yukhalifu kang nyulayani apa mas syariat kang syariat sira. Mesti nek wong kafir di warisan agama samawi tertentu yang kebetulan sama dengan Islam, ya kita harus setuju. Yang harus kita tentang itu fima yukhalifu syariat yang berbeda dengan syariat kita. Nah pas podo ya rapopo kados napa poso Asyura masyhur Nabi teng Madinah nggih tangga-tangga Yahudi poso dina napa Asyura. Ketika Nabi tanya kamu puasa apa? Saya puasa sebagai penghormatan pada Nabi Musa. Hada yaumun najwahu fi Musa wa hada yaumun najwahu fi Nuhan. Wa hada yaumun dan sebagainya Nabi ngendikan nahnu ahaqqu fi Musa. Nah kowe sing Yahudi ngurmati Musa apa meneh aku. Kemudian Nabi poso tanggal 10 napa? Surah. Mulane beda ke wong kafir ku fi ma yukhalifu syariat. Yang tidak, kalau yang sama ya kita tidak perlu nentang. Cuma ya ora anute kita itu mergo syariat kita sendiri yang kebetulan sama, bukan berarti ikut orang kafir.
Wadak lan ninggalo sira. Utruk tegese ninggalo sira. Kowe ngembarno to iso ninggal ada ing pilarane munafikin lan kufar, atau pilarane kafirin dan munafikin. La tujazim tegese ora sama lesira him ing kufar alaihi ala tar alaihi ing atase ikilah ada. Alaihi ing atase ada. Nek dilarane wong kafir sebar ora sawales. Ila antuk maro tumeka yen to den perintahno sira fihi ing dalam masalah ngadepi wong kafir di amrin kelawan siji perintah. Setekan nunggu perintah Allah nak diutus perang ya perang, nak diutus sabar ya sabar. Wa tawakkalan tawakkal sira ala Allah ing atase Allah. Fa wa mungkate Allah iku kafika wong sing nyukupi sira. Fa wa mungkate Allah iku kafika wong sing nyukupi sira. Wa kafalan nyukupi sapa billahi Allah. Apane wakilan dat sing dienggo pasrah-pasrahan, dat sing digawe rujukan, dat sing digawe tempat kembali. Mufawwad dan tegese kang den serahno sapa ilahi maring Allah itu dat yang kita punya urusan apa saja kita serahkan kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu ya eling wong sing iman idana kahtum nalikane nikahi sira kabeh mukminate ing kaum mukmin itu. Sumatolak umum ngono linat gak sira kabeh guna ing mukminat min qabli antamasuna dunya ton jima sira kabeh guna ing nisa. Wa fi qiraatin tumasuna itu jami'una tekse urung jima sira kabeh guna ing nisa atau mukminat. Fama malaku mongko ora wajib ing atase sira kabeh alihina ing atase nisa min iddatin sanging iddah tak taduna kang gawe iddah sira kabeh ing nisa. Manane tuksuna kang misale ngitung sira ing nisa atau hak iddah bil aqra'i kelawan sistem iqra, sistem putaran masa suci bil aqra'i kelawan sistem putaran masa suci. Aqra' jama'i Qur'an wa ghairi halan yani aqra' bil aqra'i kan hitungan masa suci ayat Qur'i wa ghairi halan yani aqra'. Famati umum panjenengno sira kabeh guna ing nisa tegese maringi sira kabeh guna ing nisa maing perkara yastamtikna kang iso seneng saka nisa fisikan. Dina pegatan itu kudunya kayak hadiah sing dipegat. Dan kena boleh bojo liya paham. Itu ora bomo pegatan malah kayak duwe. Mergo wis rawan, wis lama mbok deritakno iku nak megat kudu napa. Jika itu famat tiu bener. Ai lami sami dikeselam ora nyebut sapa man wong. Man nggih. Men non wae. Apa min asdiqatun? Asdaqahu napa? Benar. Hah? Itu. Asdaqahu. Man Allah deh. Bola guna, bukan kulon niku man. Kasus. Kowe kita kuno. Ada keliru sing maca pinter dibang bener sing maca ora iso. Lahuna yakin. Lahuna terus. Oh, Islam. Ilam yusammi ladunna. Maksud itu asdiqatan. Oh. Famat tiuhunna mongko gawe seneng-seneng sira kabeh guna nisa. Aku tegese ngekeki sira kabeh guna nisa. Mak ing perkara yastamtikna kang iso seneng sapa nisa iklan. Ilam yusammi tegese lamun ora nyebut sapa zaud lagun namaring nisa asdiqatan ing jumlah mahar. Wa illa kok lamun ora nyebut hukume utawa wa illa lamun nami sami berarti sami falahunna mongko berhak kedue nisa nisul musamma uti separo sangka mahar sing disebut. Faqat halif. Iki lho fani suma faratum illa yafuna aw yafal ladzi bi yadihi uqdatun nikah. Kala dawono ing dawuh sapa Ibnu Abbas wali lan ing atase maqala Ibnu Abbas Asy-Syafi'i wa Imam Syafi'i. Wasarrifu gunalan megato sira kabeh guna ini sasarohan lan pegatan jamilan kang apik. Evalu tegese bebasno sira kabeh sabila guna ing perjalanan nisa terus ben apik ra sapa kudu lepas min ghairi idrarin lawan tanpa ngekeki bahaya. Maksudnya ngekeki barang sing madharat. Ya ayuhan nabi eling-eling nabi inna sak temen ingsun Allah iku ahlalna iku maringi halal ingsun nang maring sira azwaja kang boro-boro bojo sira. Bojo iku halal mbok kumpuli tapi Allah iki rupane bojo ateta kang ngekeki sira ujuruna ing opahe laki utawa sedekah utawa ing biaya hidupe laki. Muhuruna tegese mahar-mahare laki. Di bojo halal mbok kelon iku nek kowe nafakoi nek ora wajib nurut.
nurut paham ya. Kudu diterangno wong-wong kok. Pemalan nek ana donyane bojo tambah wis haram iki dilayani. Tapi nek sahke ya mbok. Mana tok ganteng dari sing wedok sing butuh. Nah elek iku swara kabeh. Dadi oleh ngumpuli bojo iku sing ataita ujuro. Nah sing kowe kotak dia mulane nek diterangno ana wong wedok ora gelem dikumpuli sing lanang. Nak krono ora iso nafako iku ora diarani purek. Tapi diarani demo, maksudnya tetep paham ya. Nek sing wedok utang nggo nafako, pinangka utange sing lan. Tapi utang nggo mangan lho, nek utang ku alpat ya ora. Wa malan perkara malakat kang miliki apa yaminu ka apa kekuasaan sira. Mimma sange apa wae afa akan paring sapa apa ane kang ngantos sira. Minal kufari sing boro kafir. Isabi misale kelawan boyongan. Ka Sofia ta kok dene Sofia wa Juwairia lan Juwairia. Wa banati ammi kalan pira-pira anake paman sira. Amun paman saka bapak, wa banati ammatika. Lan anak wedok saka keluargane bapak. Dadi amun dulur lanange bapak, nak ammah dulur wedoke bapak. Wa banati khalika lan anak wedoke bulik sira. Khaliku bulik opale saka ibu, nggih. Nak khalah nggih bulik saka napa? Ibu. Cara wong Jawa ya padha wae nek bulik budhe iki padha wae. Nek cara Arab ku nak lanang jenenge ammah, nak wedok jenenge apa? Khalah. Allah dirupane wong wedok hajar nakang hijrah sapa lati maka setane sira. Istilah siman hal berbeda ni wong lam hijrah nakang ora hijrah sapa maka. Wa mro'atan kowe tak halalno rabi cawe wedok mukminatan kang mukminah. Ya wahabat lamun memberikan diri sapa imro'atan mukminah. Al imro'atu al mukminatu nafsaha ing awak dhewe imro'ah mukminah. Nabi mereka. Jadi Nabi punya hukum khusus kalau ada perempuan memberikan dirinya kepada beliau. Itu sah. In arad dalam ngersano sopan nabi ayas nangkiha. Yang kau nekah no sopan nabi, kau nekahi sopan nabi ha ini meruatan mu'minah. Ayat itu putih saya golek sopan nabi nikah ha yang nekahi mu'minah diwiri sodakin kelan tanpa mas kawin. Tapi hukum ini khalisotan hal tertentu laka bedu isiro min julil mu'minin saking saliyane biro-biro mu'min. Jadi ketentuan nikah sing halal lewat hibah niku nampung Kanjeng Nabi. Kawan ayat khalisotan laka min dunil mukminin. Ketentuan ini khusus untuk kamu, tidak untuk orang mukmin yang lain. Ayo nikahi tegese nikah bila fil hibati lan tanpa hibah. Min wairi sodakin bi wairi bila fil hibati lan nafat hibah. Min wairi sodakin lan tanpa mas kawin. Qad alimna teman-teman ngerti ingsun mak perkara faratna kangge ketentuan ingsun alaihi mengatasi al-mukminin ayo mukminin di asbabi. Ing dalam pasangan-pasangan al-mukminin minal ahkami sing roko. Ketentuan orang mukmin lain adalah bi ala yazidu kabare araf yen to ora nambahi sapa mukminin ala arba'in iswatin ing atase 7 papat. Jika kowe maksimal rabi ku papat. Maksudnya papat langsung, tapi nak selang-seling nganti 10 ya ora apa. Mesti langgar papat gak sitok rabinah maka bersinta. Wa dikepro ibu. Wala yatazawwaju lan aja rabi sapa al mukminun illa bi waliyin kecuali lan wali. Wasyuhudin dan saksi wa mahdin dan mahar. Tapi kalau kanji Nabi tidak dengan aturan itu semua. Wa fimalan dalam perkara malakat kami miliki apa iman itu. Apa kekuasaannya al-mu'minun al-imai sang imam. Oleh kuasa bisirain sebab buku wa ghairi lan dari sira. Bi antakuna gambare mentono sapa alamat amat man sange wong takhilu kang halal apa man di maliki ya kedhi memilih amat. Kal kitabiyati wa dine kafirah kitabiyah. Di khilafil majusiyati hal yang berbeda nih kafirah sing majusi penyembah api atau penyembah pokoknya penyembah apa wae sing tanpa kitab samawi jenenge majusiyah. Wal wasaniyati lan wasaniyah penyembah berhala sing tanpa kitab samawi. Syaratnya meneh wa antas tabri alan araf yen to wis bebas sapa nisa qoblal wat istri wati. Ada kepastian mani dari pelaku pertama itu tidak ada, sudah benar-benar steril itu istibro. Nak wong merdeka jenenge iddah, nak amat jenenge apa? Istibro. Ya manane sama-sama kepastian kalau tidak ada sperma yang calon jadi nopo anak itu nenggone wong merdeka sini nopo dah neng wong amat sini nopo istidro apa lo kan kita ngalim zaman bekas warga neraka ini udah pangeran mana wong berkuala Quran itu digoleki sing cocok berjanji swarga disenengi janji di sepuro dosane disenengi pas bakas iddah Allah bakas iddah ra di rumahno padahal yo bakasane Allah Subhanahu mana urip kula baru kan bakasan Quran sing Allah tetep kula bakas. Jadi cara pengiran seneng kowe kula. Mergo sing didhawuhno tak bakas. Nabi kan gak pilih-pilih. Kemudian jenenge Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Semua ngira aku.
Karpe dunia yo hasanah, akhirat. Bareng diterangno iddah yang mbok kopok. Mana dora barokah, mesti tobat, ngomong kriminal. Pangeran cenderang mau tinggal. Ya hanya karena babnya ada kita suka. Itu marah ini untuk elek. Nanti cara pulang mubalek dalam konteks ini butuh tobat. Mulai aku cilik nganti tua, aku bersitanan dari Nabi Ibrahim ngaku palu, apa? Wangger menak nikah yang mendalil faman rofiqan sunnati falesa. Kali-kali terangno rabi. Gue serabi kang nak iso nafakoi oleh jima nak ora iso. Bojomu wajib untuk omah, untuk pembantu, nak pancen ning utawa wong wajib untuk pembantu. Ora sing wedok oleh musir, itu jelas. Ben padha kapok ya, napa? Ya kan kudu ngono, ben jelas napa? Jelas. Akad tok wajibno separo mahar. Nah istijima mewajibkan mahar penuh. Nah dipegat sedurunge jima berarti maharnya wajib hanya separuh falis suma faraqtu. Itu jelas. Meskipun pidato ngono mangkel tapi mendidik umat Islam tahu aturan-aturan hukumnya Allah Subhanahu. Kalau pernah baca satu buku itu ada profesor Israel itu masuk Islam itu gara-gara teori iddah. Jadi dia itu meneliti kenapa di Islam itu harus ada iddah. Masa istibra'ur rahim, memaksakan rahim benar-benar bersih dari sperma, mani, zaut sebelumnya. Itu diteliti siklus haid sampai siklus kesucian sampai siklus potensi dana itu sampai akhirnya jadi imam. Bagaimana mungkin kita tidak kagum dengan sesuatu yang orang di luar kita saja kagum? Karena detail, hukum Islam itu detail. Terus yang dimaksud kul ara'aitum in kana min indillahi wa kafartum bi wa syahida syahidum min bani Israila ala mislihi fa amana tapi wastakbar. Oleh mengiman cek gobloke wong Israel wae bersaksi kebenaran Al-Qur'an tapi kowe ora kebenaran Quran. Karena kita sangat mubalik. Coba kita dari kecil orang goblok ya. Wah bersunat mesti cerita Nabi Ibrahim enggak apa. Berkawin untuk ancaman faman rofiqan sunnati falesa. Oh begitu. Padahal nikah itu di Quran itu jelas aturannya. Nikah itu ya harus menyenangkan. Innalibasul ma antum libasul saling melengkapi. Kalau tidak harus cerai atau lakum marrotan fa imsakum bima'ruf atau tasrihum istan kilanya juga. Ono mani jatuh ngono, agak langsung gak payu. Payu ta kira-kira. Assalamualaikum niki resepsi di sekongko sing lanang kodak rumah, nak mboten nggih saene pegatan. Kira-kira. Kira-kira payunah to. Tapi itu juga yang diajarkan ulama. Coba semua wali kalau menikahkan niki uzawi juga alama amaraqallah bihi min imsakin bil ma'ruf atau tasrihim bisa. Itu kalau diterjemah apa? Cung tak kawekno ya tepak-tepakan, nak tepak ya imsak terus nak tepak ya pegang, angkah tuh kayak. Artinya kan seperti itu. Gue bahasa Arab, amin amin, amin mbahmu. Ya coba kita ini jadi bodoh, malah kayak di bolat itu mereka gak ngergani hukumnya pengira. Orang barokah, ngurut ngotot betul betul. Rabi kok model ngomong apa? Jadi harus jelas. Lo pertama rabi itu yang marah, tapi jelas lo. Terus juga lo yang gede, tahu ini soalnya rabi aku ya ada adat tuh. Aku adat santri sarang ini seperti ini. Terus mbah sejauh kiri ikrar ya sudah kamu pakai adat sarang nggak apa-apa. Padahal pondok sejauh kiri ya punya kultur sarang punya ya sudah. Sampai sekarang saya tetap pakai kultur sarang. Sebenarnya saya sangat menghormati keluarga istri saya. Jelas memang seperti itu. Rasulullah setiap nikah itu beri syarat. Kamu jangan nunjuk aku duit, aku rabi jadi bangsa duit rapati duit. Jelas aturan mainnya. In kuntum naturidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina ummatikunna wa sarrifuna sarohan. Ben antuk aku mergo golek gedhe aku nabi tokoh besar. Ben urip enak wis mulai saiki pegatan era terus. Wa in kuntum naturidna wa rasulahu wa daral akhirah fa inna wa a'adda lil muhsinatin minkunna ajran azima. Aturan mainnya jelas. Kowe wani ngono. Wani ngomong ae jadi bulan mulai entuk ngomongin mulai. Dia terus orang-orang langsung gak di bojo duduk kerowok serapali rabitnya lan ora usah cuma roh hukumnya napa nah hukumnya bojomu ora wajib nglayani kowe jelas iku gak wajib ora usah dalil wong wedok diundang sing lanang ora gelem dilaknati malaikat ngan besok lah wong lanang ra nafakohi malah dilaknati pangeran langsung ora usah malaikat malaikat wae enteng makhluk kira-kira apa bojomu malah langsung pengen
Pangeran dia aturan ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala ba'dhum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Jadi jenenge nafaqah min amwalihim himu dome mudzakkar apa muannas? Mudzakkar. Jadi nak nafaqah nggo duwe sing lanang. Nafaqah kok duwe sing wedok yo apa? Iku ora nafaqah iku penggrogot iku. Jadi ora ono ning Quran nak wali rabi yo nafaqah min amwalihim dari harta suami. Him itu dome mudzakkar ta muannas? Karena kok yo ngandel. Cuma so bojomu sugih lah tunjukno aku iso ngrumat. Misale kono duwe akeh iso ngrumat, kelarang tuku kono walang Gunung Kidul. Lah ora gelem lah ngasale dhewe. Waktu iki dhek walang ambek telo. Gak gelem Mas rasane foto iki lah dibebasno ya alhamdulillah. Tapi kan setahun nantang iso nyukup. Makanya menurut saya kula bolak-balik iki termasuk alamat wong Islam baru kali itu. Quran itu dipilih. Berarti gue itu bodoh karo numil ibadi wa nafuru. Coba hukum iddah itu wong wis kecelok kiai ora mesti paham. Wis kecelok kiai hukum iddah mesti paham. Karena enggak menarik, tapi nek hukum mlebu swarga melewat amal sithik. Wong ngaji mlebu swarga senajan kok karek, sing ora paham mlebu swarga semua ngapal. Boleh kan itu. Padahal iddah itu satu-satunya khas hukum Islam dalam hubungan suami istri. Ben orang istilahul ansab, ben nasab tidak campur. Ini mau misalnya Rukin, Rabi Sri, ini dikeloni, dijima, esok tukaran pegatan. Ya kita tunggu, kalau dia jenis yang masih head, kita tunggu 3 kali putaran masa suci. Karena dengan head 2 kali atau 3 kali sesuai konteksnya tadi, itu berarti benar-benar akhirnya bersih. Sehingga nanti Rabi Mustafa, untuk dikeloni, anaknya Mustafa. Lah kok misalnya orang mirip Rukin, mau pas dijima, bayang Rukin, tapi kan tetap orang kepastian baru atur rahmi. Aku misalnya kalau protes, tapi anaknya kok tetap kritik. Oh itu di luar. Iya, urusan. Dia rasa sudon, rasa ngomong. Masyur juga di Nabi kok ada tokoh-tokoh Rabi, anaknya itu mirip tanggan. Di zaman Nabi itu ya ada. Nah kok ya Rasulullah, kulon kok mirip toko kulon, Rabi mirip kulon. Jadi kan di Nabi itu dia untuk. Rupanya dia. Dia umumnya untuk. Dia kuning sedanten. Oh malah saya rontok ireng wonten, dia sanggup bae ngurus. Nabi kan nabi dadi api. Kalau kowe bocah paling ayal dulu. Nabi ku yo lucu. Nabi dalam bab ini dibantah-bantah oleh sahabat. Karena nabi itu kan apa ya? Beliau harus menjaga konstitusi sebagai nabi, tapi juga harus ngakui realitas sosial termasuk realitas saintik medis. Tapi beliau juga harus jaga hukum langit. Saya berkali-kali mimpi ketemu ulama dulu karena saya paling banyak meneliti bab-bab yang orang sudah nggak meneliti. Saya adalah yakin termasuk orang yang mendapat doanya Rasulullah SAW. Karena Nabi jelas menjelaskan ala khulafai rahmatullah. Pengganti-pengganti saya itu dapat rahmatnya. Siapa ya Rasulullah? Alladzina yuhyuna ma amatahun nas min sunnati. Ilmu yang orang lain sudah tidak bahas kok dia bahas itu berhak mendapat rahmat saya. Coba sekarang orang kawin bakasannya menuju sakinah mawaddah. Mulut bulan balik, nyatanya sepegatan pirang-pirang. Yang penting hukum, saya nekah yusik iya. Sakinah buat pegatan aku yang buka elek. Mak pasangan elek itu suwe dibang pasangan ayu. Karena elek nanti tua elek, nanti itu kan jadi elek jadi ngomong. Kalau terang misalnya ini contoh paling gampang. Rumah terang. Ada suami tenang, suami istri. Dia pulang pas bojone itu ditimpali lelaki lain. Yus ning dhuwure posisi. Dia lari ke Rasulullah. Ini tunjuknya bahwa Nabi itu ada kecerdasan nubuah, ya ada konstitusi hukum, tapi juga ada faktual. Faktual itu faktual medis. Terus kata Nabi, tenang nih. Tak sebutnya jenil lah gampang liwat orang rasanya, orang arah dilaporan dengan kepolisian pencemaran nama baik. Kalau nak dilapor, kabeh tafsir ya dilapor, wong kabeh tafsir nyebut jeneng. Soal kira kan pancen rawan. Jenenge itu Saring Bu Hilal. Hilal itu sing dibujuk. Semana Hilal itu mulai ketemu bojone iki dikeloni Saring. Terus ning dhuwur. Wis rasa bayangne wong ya pokoknya. Matur ya Rasulullah, saya ini menemukan masih enggak maturnya ada seperti itu. Dia ketemu temannya. Terus coba tanya Rasulullah dengan ta'rif itu bahasa enggak jelas. Iya, pertanyaannya gimana begini.
Aro'aita law anna rajulan wajada minim ro'atihi rajulan wa qad kana fakhudahu. Pokoknya dia tanya, bagaimana pendapat engkau ya Rasulullah kalau menemukan seorang lelaki, suami ya, seorang suami menemukan suami orang lain di atas istrinya, ala fakhidiha atau seperti dan seterusnya. Kata Nabi dengan entengnya Nabi ngendikan, khudda ala dhahri, kowe tak tutuki namanya. Al-bayyinatu wa illa khudda ala dhahri. Kalau hafal hadis al-bayyinatu wa illa khudda ala dhahri. Kamu harus punya bukti kalau itu nyata. Kalau enggak, kamu saya khat qadhaf. Khat menuduh orang lain apa? Jin. Tapi Nabi sepanjang al-bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kamu harus punya saksi, kalau enggak kamu saya khat. Kenapa barokah itu? Ini harus kita gagas zaman sakinah mau orang buahmu. Terus karuan rapi didongakno wong tuane, didongakno bae. Ono sing wong tuwa ora gelem ndongakno awale ra setuju. Maksud kiai ini nganti nangis-nangis umur tuamu ra seneng kok. Jadi dongakno iku perlawanan. Lho kula bolak-balik rabi wong tuane ora seneng gitu, Pak. Bareng kula ndonga muni ngene wong tuane. Wong tuane sing wedok. Gus ndonga aja tenan. Wong kula ndonga ben pegatan. Tapi tau tak turuti iki. Ya Allah. Aku yang muni yo. Dong-dongan pegatan tenan. Dan dong aku mandil, aku ngarep wong akeh masuk dong Allah mafarik beda. Buat albina humana faron wasikokon kan ora mungkin. Tapi dong sakinah wong tuane ku mangkel mergo entuke kok pacaran. Sangka kandidat sing gak mlebu kriteria. Mangkel gak kira-kira wong tuane mangkel. Kowe misale wis mantu terus kruwite welek, gendut misalnya. Gelem. Terus kiai ini pas duka apa buat albina humana wa tataro. Kowe muni amin apa? Jadi kalau sudah jadi kiai itu komplek, ya orang-orang jadi kiai ya. Mau main standar niru mubalak, lu ragu ya kriteria standar niru orang lain. Hidup ini komplek. Ada pernikahan min awalil amri, wong tuane dia nawe seneng tak turuti. Tapi orang tuanya ingin nggak kalau perkawinan ini terus? Sing tok ra beneran jawab. Enggak. Terus bodongan malah datang. Lah sing duwe anak ora siap kok malah. Nah, dengar ya semua ya Allah jadikan dua mempelai ini tetap manusia, semua uang, tetap sholat, tetap zakat. Terus ya rasa bakas rabi, lo ya nanti tuh, kesuara bakas rabi nih. Gue pegatan dua orang sementing Islam sholat, zakat, mosor. Karena saya tidak punya nyali. Bagaimana saya mendoakan seseorang yang orang tuanya saja tidak siap? Sakinah mawaddah. Dan di antara yang ngaji di sini yang seperti itu tuh bohong kan? Mertua ngempet akeh ora sendiri. Mesti ditompo kok gelem mbek mantu ngono. Takdir sujud. Posisi takdir di wiridan. Monggo ora kadung wis doyan lho. Rata-rata kan nemenan mbek mertua. Mohon kula terusno. Kalau suami istri itu menikah dengan sudah wali, dengan dua saksi macam-macam. Kalau terus sama sudah itu berarti nikah. Singkat cerita si Syarif ini pas di atas istrinya. Hilal tanya, masih nyuruh orang. Baru nyuruh orang dijawab Nabi begitu, si Hilal gak terima. Cuman, mayus fi sotri, itu ramah-ramah dadaku. Aku pengen akok di Rasulullah. Akok ya Rasulullah, bagaimana kalau kejadian gini-gini saya harus gimana? Jawab Nabi masih tadi, al-bayyinatu wa illa khudara dari. Kamu harus punya saksi, kalau enggak kamu sahat khudar. Terus jadi bocah Hilal, sing ngalamin ini pulau. Nabi kaget ya karena ya sudah, Nabi terus menyuruh beberapa jalat itu tukang cilik. Hilal harus dihak karena dia menuduh. Nah ini satu pelajaran bagi teori hukum. Kalau Nabi membenarkan Hilal, ini bahaya bagi dunia hukum. Karena apa? Setiap orang yang benci istrinya akan lapor hakim kalau istrinya selingkuh. Iya kalau dalam konteks Hilal selingkuh itu nyata, tapi kalau dalam konteks konsentrasi biasa, tuduhan. Paham ya? Paham terang. Andaikan Nabi menerima kesaksian Hilal, berarti siapa saja yang benci istrinya bisa melaporkan ke hakim kalau istrinya selingkuh, dan hakim nggak punya cara kecuali mengiyakan karena Nabi pernah acur gak? Dunia, yo acur. Wong fase gedeng bojone nuduh zina dipenjakno wong lanang liya. Parah. Makanya Nabi nggak membenarkan, harus ada saksi. Lah Hilal itu cerdas, maka Nabi saksi, kalau boleh saksi ya sedang bar. Mesti kelon terus konangan boleh seksi kan bar. Dia bantah ya beling Hilal ya beling kandani Nabi bantah. Apa Nabi boleh seksi dia sedeng bar. Maksudnya rono mbek papat itu ya wis bar odor. Nah semenjak itu terus nggak ada solusinya, nggak ada solusi hukumnya.
Karena solusi hukum, disiplin hukum nak qadzaf kena had, nak zina kena rajam. Kowe benerno sing nuduh berarti yang perempuan kena rajam, benerno sing perempuan sing lanang kena qadzaf. Kan enggak ada pilihan, pasti ada yang jadi korban hukum, paham ya? Padahal sama-sama mungkin benar, mungkin salah. Kowe coba bayangno kasusnya Hilal. Nah, Hilal mungkin konteksnya benar, tapi kasus hukum secara masif, secara masalah. Paham ya? Akhirnya Allah mengutus Jibril khusus hubungan suami istri, hukumannya tidak qadzaf dan rajam, tapi mula anak. Terus akhirnya ditemukan hukum baru disebut hukum li'an. Apa? Hukum li'an. Itu betapa coba Rasulullah itu ngatur pernikahan sampai sedetail itu. Umatnya mau nikah, berono nikah dengan mawaddah rahmah. Enggak harus ronggolan kolan beli ibu dine sono isine ngono wae rutine. Mau bariku lahir dibacai, bariku tua ngawekno, bariku bapake mati semua. Itu udah barokah muridmu. Kamu tidak pernah mergani barang sing dikakas Allah Subhanahu. Misalnya saya bangun dawuh hukum halal haram kira ngrungokno wae ra barokah. Gak mergani. Ini Allah yang ngendikan tentang tatanan ini. Kowe ra ngrungokno mergo tema itu tidak menarik. Bocah. Makanya saya itu dendam betul. Makanya saya itu kemana-mana ngomong masalah iddah, karena ini sudah mati. Dan orang yang seperti ini kata Rasulullah ala khulafa'i rahmatullah. Wa man khulafa'u kaya Rasulullah alladzina yuhyuna ma amata min sunnati. Orang sing ngurip-nguripno barang sing wis mati sangka umatku dibahas men. Akhirnya ada hukum li'an. Hukum li'an caranya gimana? Wes ngene wae jare Nabi ini Jibril datang dan memberi ketentuan yang kasus seperti ini. Masyhur terus walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billahi innahu laminas shadiqin. Caranya li'an gimana? Ya sudah sekarang Hilal dipanggil. Syarif dipanggil, istrinya dipanggil. Supaya hukum itu transparan harus di depan umum. Dulu konteks depan umum tentu masjid ya karena dulu tidak ada peradilan di masjid di depan umum. Terus disuruh sumpah pocong. Hilal, kamu betul menyaksikan itu langsung? Ya ya Rasulullah, kamu berani sumpah? Ya berani ya Rasulullah, sumpah 4 kali ya. Nah, terus sumpah kelima siap ditabrak truk, kena berdek. Pokoknya kelima itu analanatawahi alaihi ingkana minal gadibi. Dia siap dapat laknat, dapat adab kalau dia dus. Terus Hilal dipinggirkan. Terus perempuannya diminta, kamu berani enggak sumpah kalau kamu betul-betul tidak zina? Siap ya Rasulullah, sumpah 4 kali. Yang kelima, si perempuan tadi hampir saja ngaku kalau dia itu memang benar-benar zina. Tapi dia punya beberapa keluarga di belakangnya bilang, la tafdhuhi qaumaki. Kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Ada orang ngaku. Akhirnya dia siap kena laknat. Yang kelima, saya siap kena laknat kalau betul-betul saya berdusta atau saya benar-benar zina. Nah kalau sudah seperti ini furriqa bainahuma, dua mempelai dipisahkan dan tidak boleh kawin selawase lawas, dan anak yang lahir dari produk ini nafyul walad minaz zauj, anak ini enggak intisab kepada zauj. Paham itu jenenge bab napa? Iya. Tapi yang ketiga, Nabi itu pengagum ilmu. Nabi itu sangat-sangat pengagum ilmu. Sangat ora trimo. Dan itu yang dipakai ulama Al-Azhar. Makanya ulama Al-Azhar itu percaya DNA. DNA itu bukti misalnya iki anak Rukin apa Mustafa di DNA. Boleh rapute kritik anak Rukin. Boleh cilik jenggoten anak Mustafa. Lo cilik wis banget marah wah berarti anak wong ini. Kok serat-serat musibah sudah dekat. Aurane wis aura suwung ya. Pokoknya lahirnya pas suruh wah selamat. Nabi itu lucu, memang Nabi itu ya wong alim ya lucu. Mending kan Nabi dawuh coba. Jare cah iku saiki wis nglahirno, nggih ya Rasulullah, cek delok. Sikile ku nak ngene, bokonge. Nabi menyebut 3 nama. Ingkana ahmasas saken. Ya ingkana ahmasas saken terus sempurna aliyaten. Nabi sekian menyebut kriteria. Ada 3 atau 4 ini. Ya fawali Hilal bin Umayyah. Tapi wa ingkana gada sampai 4 kriteria, ya berarti dia anaknya Syarif. Singkat cerita, cah lagi lahir sahabat do nili iku ora niat buah, tapi niat kinceng, mirip sapa. Singkat cerita jebule mirip Syarif, mirip demenane ngono. Maka ulama Al-Azhar berpendapat bahwa bukti medis atau DNA itu sah dipakai bukti karena Nabi pun pakai definisi
kriteria. Ya tentu zaman Nabi tidak DNA, tapi sekian kriteria. Nah, tapi apapun itu dalam hukum Islam jelas anak ini tidak boleh dinisbatkan ke bapak. Padahal dulu secara hukum umum al-walad al-firas walil akhir al-hajar namanya anak tetap dinisbatkan ke suami sah. Paham ya? Tapi dalam konteks kasus seperti ini yang khusus tadi bergoliwat sumpah lian, itu anak tidak bisa dinisbatkan ke bapak resmi. Paham ya? Yaitu disebut walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum, orang yang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya sendiri. Solusinya adalah arba'u syahadatin. Saya itu uang hukum ini sudah dibahas kasus. Saya itu marah besar betul, makanya saya itu apa ya termasuk ya sing kereng agak meneng. Oleh baru kamu kok ngomong itu terus piye? Enggak boleh. Kena sama Quran ayat apa wae batas apa harus kita terima. Wes kudu kita kok koyo bakas ra iso lah. Wong seru nek ora iso usah izin biasa. Men bakas donga sapu jata rokana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina. Ya nak iya nih ya, tapi mana ada sak Quran di sini donga tok. Quran itu ada hukum, ada panduan, ada aturan, ada isyarat, ada itibar. Memang Quran mau donga rokana atina fid dunya hasanah. Lah apa tolong kalau jus nak ngono tok. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu gak fair. Ada kadang dura barokah ya kan tadi. Wong pangeran bakas. Lho kula nu nak sinau iddah, nak ra iso nganti nangis. Mergo wis ora ono sing bakas. Ki nak sinau donga ora iso biasa kula jarang donga. Tapi tetep diurusi pangeran. Bang donga ora pati diurusi ada usah donga. Karena tadi masyhur pada hadis sahih, man syaghala bil Qur'an an dzikri wa mas'alati ataitu afdhala ma'utis sa'ili. Orang yang sibuk mengkhidmati Quran sampai dia lupa minta sama saya doa, tetap tak kasih di atas mintanya orang yang minta. Jadi ya man syaghala bil Qur'an, orang yang sibuk meneliti Quran, baik membacanya maupun meneliti tafsirnya maupun meneliti cara menerangkannya. Pokoknya saya sibuk yang terkait dengan Quran dan saking sibuknya lupa minta saya. Atau itu afdhalul ma'utisailin akan saya kasih di atas permintaan orang-orang yang minta. Tipe donga untuk kaji mbak aku orang cek mandi aku. Karena tadi Allah menjamin orang sing syaghala bil Quran itu atau itu afdhalul ma'utisailin akan saya beri di atas yang saya berikan pada orang-orang yang minta. Karena orang minta aku ya. Hubungannya dengan pengiran menjaluk, era tahu mikir menegakkan hukumnya Allah atau dibakas. Hubungannya dengan Allah menjaluk. Cara kowe melak majikan nyapu ra gelem, mbah ra gelem senane njaluk. Pantes gak kawulung. Tak rayu niku lho pantes to. Tapi donga iku mukhul ibadah. Carine ibadah ya ora donga sing ngono iku dul. Baru bau-bau bar nyapu lah wae gajian. Njaluk iku njaluk ngene iki di etika. Wah, kerja ora jare kok. Njaluk. Kerja ora ya. Jadi rambut njaluk dengan ngamuk. Yo konteke ora ngono, kadang yo ono kok. Kontek. Nyatane donga yo gak salat. Donga paling mati yo. Baso. Bebas salat berarti bar munajat, bar fitnah ning Allah Subhanahu. Dongane wong perang, dongane wong poso pas buka. Iku nunjukno nek syarat mandine donga itu batal amal. Ayo donga paling mati yo wis. Pas Jumatan berarti dene wis ngamal teko ning pas buka berarti bar ngamal poso, bar salat berarti bar Mengenai ngaji, sembrono. Kalau bolak-balik di kantor kiai. Jangan kok sama nanti donga, bos donga mukul ibadah. Roh aku ini. Tapi ya diterang kan. Lagi terang ngomong. Sudon terang. Saya ki jajal ke donga kok ora mandi di. Rawani. Kalau yakin mandi dulu. Bu ini bukan urusan sombong, urusan iman. Bahwa yang dikatakan Rasulullah pasti benar. Ini bukan urusan sombong, urusan iman. Kalau balik malik ya. Jadi masalah nikah itu dibatas Allah dari pertama. Nikah itu ini guna libasul lakum mbak antum libasul. Terus kowe dewata wis rabilah seneng wong liya. Serai-rai kowe tetep serabilah seneng wong liya. Alimawu anakum satazkuruna guna walakil la tuwaiduna siron ila antaqulu maulam qaulam ma'rufa. Kowe iku rai kowe mesti seneng rondo ditinggal mati sing kanan. Tapi senenglah ngempet se ngenteni idahe. Berarti itu apa bakas manusa iku detail sak kelakuan-kelakuane iku. Mulane ayat alimawu annakum satazkuruna gunna walakil la tuwaiduna siron ila antaqulu qaulam. Karena kita wong sing roh daftar rondo akeh ta, Pak? Jawab.
Lah iku ngono lah, wis mlebu daftar lah. Iku aja langsung mbok lamar, ngenteni hidae. Dari disebut wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yadhul kitabu aja. Itu kok aku bakas kelakuan wong nganti ngono. Gayamu kusuk wis akeh kusuk lah Mustofa. Kelakuane tetep ngono. Wong pangeran iso ngilani kok kelakuane wong ya mesti ngono. Umar yo padha, Umar sahabat top. Iku dekne tau duwe keyakinan. Wong aku nak poso ra jima cek rino cek bengi. Tenan Umar jare Nabi, tenan ya Rasulullah, sak Ramadan pisan kok. Apa? Sedina ra jima, hari kedua gak jima. Dak wong Arab bojone akeh-akeh. Sesuk hari keberapa iku jima. Dari Quran besok alimawu annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum ba'fa ankum akurra imanmu sepiro paling kapan-kapan bludus wis tak ora tahtanuna anfusakum akhire pangeran wis pirsa kelakuane wong lanang ya saiki ngene wae ukhilalakum lailatas yamir rafathu ila isaikum ya wis nak bengi oleh kelon wis kok ribet wis akhire Umar oke lha sak Umar wedi kono pangeran kok kowe paham ya. Paham tenang tuh. Wong mangkel tenang, masalah bab iku mangkel. Kok iso? Kok anu gak diregani? Regane ayat sing mbok senengi lho. Sak oportunis kancanan wong nak seneng diterusno ora. Ya oportunis gak kulo lho kancanan sampean mangkel ora mangkel ya tak terusno. Cocok ra cocok sih tak terus. Piye perintah pangeran wong alim ora. Ya cara kowe alim aku ngaji, jajal. Gak masalah. Tapi ojo kliru, nak kliru nak somasi. Laran bah kliru niku. Ono mau coba ini demi wet alu. Wet telu bahaya, wet telu kena digalu. Wal jaro cilan walak lawang. Tengkulo walang, Mbah. Lah iya walang sing nglawan. Kaji mau bantah-bantahan mbek murid-e perkarane ilmune ra pas tapi meksa. Iso. Albedo tak anduk ndok Mbah ndok. Mergo tulisane pegon iku anduk ndok iku padha. Albedo anduk. Jadi dia endok bandok, iya kan endok. Dia nak endok sih kada aduk. Jadi, wah gue nak rali wis untuk menengah, ya. Ada tadi mubalak ya. Pokoknya provokasi suami istri hidup sakinah mawaddah. Cara kula mboten cocok. Wae nikah cara Quran langsung dingendikane pokoknya ibu libasul aku, mak libasul aku. Wis rabilah harmonis potensine ya seneng wong iki wis diomongno. Bariku kira payu insyaallah. Tapi kalau biasa dijalani alumni semua rapi. Iya, sakinah, dia biasa pangestu ya. Kamu terus tapi benar diuji pangeran biasa, rasa dicero-cero. Dia kesiap. Siap diuji, siap pegatan, siap diuji. Mereka itu faktual pangeran semilani alimallahu annakum satat kuruna wala kila tua itu sirron illa antabu wa alam. Nanti uang rondo ayu rasa itu ayu mesti lebih daftar. Ada pengiran aku jelek manusia ya Allah muho inatal ayuni wa matufis. Apa ya berso meripat nyolong dulu. Kayaknya khusyuk. Tapi tetap roh daftar wong ayu wong halal. Yo pengiran aku jelek ya Allah muho inatal ayuni wa matufis. Jadi pengiran aku jelek manusia wis entek. Ngene kula niku pede urip ning dunya. Wis digojlok pangeran terus tak anggap wis pangerane tau gojlok aku. Kemudian digojlok wong enteng. Kalau biasa maca Quran ngerti digojlok pangeran. Kemarin tak digojlok. Ini dadi asbarno alimawa anakum tastaruna wa anfusakum fatafa'alikum ma'afan wa antum sawadaw fal ana fasyiruna wa tahu maka tabawa lakum wis saiki kowe apa-apa jima bojomu ning Ramadan asal pas beng. Jadi dulu sahabat yo sok mumpung Ramadan sepisan dari Noradima bengi hari ketiga tuntas hari keempat. Nah mungkin kowe kuat, mergo bojo elek judes. Jadi dalam bab ini Umar jos kowe, aku yakin nek kowe kuat. Warap sewentak, was, kuat sak ulang. Gak mikir bodoh, mikir kelon, was. Sak semong kertas. Ya jelas ya, jadi kalau suwun sing ngaji-ngaji kula angger dibakas pangeran itu. Pak Imam Suyuti nerangno ma faradna alaihim fi azwajihim isine apa minal ahkam iku Allah yazidu ala arba'in niswatin enggak boleh nikah di atas 4 wala tazawwaju mereka ada boleh nikah illa waliyin wa syuhudin wa mahrin. Jadi bakas hukum ora pamen bakas sakinah mawaddah wae. Ora mau apa-apaan. Tapi yo oleh bakas iki yo oleh tapi aja ngentekno porsi. Wa fi ma malakat aymanukum.
Fi khilafil majusiyati hali berbeda nih wong majusiyah wal wasaniyah lan wong wasaniyah wa antas tabfi'a lan arep entuk istibra sapa nisa qoblal waqti istibra waqti. Ya pokoke istibra iku napa sing kangge amat istilahnya napa istibra. Nah kangge wong merdeka jenenge napa? Iddah, tapi motivasinya sama, memastikan rahimnya bersih. Likai la yakuna alaika khas. Likai la yakuna supaya ora ono, utawa likai la mutali tentang bimaklan perkara qoblal dari kan sedurunge mengkono-mengkono kabeh. Ikalah guna supaya orang itu laga ketisi robo harujun, robo kerupukan, jadi pun terkesi kerupukan, finikah yang dalam nikah. Wakana lan ono sapa apa gofuran, iku dat sing akeh nyepuran. Lima maring perkara ya asuru kang angel apa tasarruf video ku anu sangen. Kok wis seneng wong wedok, seneng wong liya, rumput tangga luwih apik, itu kan angel to. Ya iku pangeran nyepuro. Tapi aja diterusno lho. Maksudnya nyepuro nek saya ra terusno dirajam tuku iki. Rohiman tor akeh welas kita siati lan kita jembaran tidak kan belum mengkono kabeh. Turji iso menunda sira bil hamzah lan hamzah turji wal ya ilan ya turji. Nah kira kita turji sebagian kira ana turji umantasa mboten turji lho turji bil hamzah lan hamzah wal ya ilan ya badalau khalid ini alhamzi. Manane tu akhirun menunda sira man ing wong tasawuf kang ngarepno sira Muhammad bin dunya sange nisa. Aswa jika tekse bojo-bojo sira ana badia saking gilirane sira. Waktu ilan ngumpulno sira eta dumut sing ngumpuli sira ile kawring sira ngumpulno man wong tasawuf kang ngarepno sira ing man inhunna sange nisa fatak dia mengkono kali sira ing nisa Muhammad bojomu iku akeh terserah kowe sapa sing mbok kumpuli sapa sing mbok tinggal gak apa-apa iki nunjukno nek Allah iku ngakoni kebutuhan biologisnya manusia sehingga jam Nabi ngumpuli garwane ya dibahas ya ora masalah hanya kebutuhane wong lanang iku mergo Allah iku mboten isin bakas bareng apa hak innahu la yastahi napa dadi Allah boten isin bakas barang napa waman disapane wong utawa golek sira etolak ta terus golek sira wis saiki golek niman saking wong azal tangan mbok tunda sira minal kismati saking undian fala junah hamon ora ono beban mujud ali kang atas sira kita labia ing dalem golek nisa wa dhammiha lan mumpuli nisa ilai kamaring sira manane khuyira fi dzalika ba'da angkana al-qasamu wajiban alaihi Khuyira dipun milih sapa Kanjeng Nabi fidzalika ing dalem mengkono-mengkono ngumpuli lan misai. Dadi ngaten nggih. Gilir antar bojo iku wajib, tapi khusus Nabi iku ora wajib. Mergo Nabi iku kesibukan perangnya banyak, kesibukannya banyak. Sehingga gilir itu dipasrahno Kanjeng Nabi ora kena aturan wajib gilir sing kaku. Mergo Nabi iku urusannya banyak. Iki maksudnya khuyira dikai pilihan sapa Nabi fidzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Bacaan karena sausia entono pak alkos mau berpikir wajib alih atasnya nabi. Dari kau temu mengkono pilihan, dari kata filu kesehatan mengkono pilihan adna itu parak. Apa butuh sesuai parak? Luwe parak atau luwe mendekati ilah antar korok muka yang kau jadi tenang apa alim guna apa korong meripat nisa. Walau janganan orang susah sopan nisa, wajar denalan riba sopan nisa. Dimakan perkara ateta kang mari disiro guna nisa. Ya, mak yang perkara dikoro yang disebut apa mak. Manane al-mukhayyar feh tegese kenekani barang sing digawe pilihan apa fiing dalam hal. Kulluhunna yaskabani nisa. Ute dawuh kuluna iku tak kitu. Iku naukiti li fa'il maring fa'il fi yardo lan dalam yardo. Yardona kan duwe fa'il nisa, tentu fa'il rofa. Mulane kulluhunna sebagai muakkid nggih nomor rofa. Mulane bima ateta hunna napa kul. Mergo yardona gada fa'il, fa'il ku rofa. Berarti tak kite nggih kedan dari napa rofa. Wawa utawa ya lamu mirsani sapa Allah mak perkara fitul fikum kang dalam ati sira kabeh min amri nisa isa ing urusan wong wedok wal maili lan condong ila badi namane sebagaian nisa. Kene bojo akeh kuwi ya mesti ana sing mbok senengi ana sing ora. Mosok sing gendut elek mbok senengi padha ambek sing wayu menarik kan ya ora mungkin. Tapi padha Gus mbahmu ya ora ono ngene. Mesti anggere wong ya min amri nisa wal maili ila badihin. Masyhur. Nabi tahu gerah, dalam pas gerah itu ayat giliran yang sauda, sumpah, tambah loro, pas ayat gerah, pas giliran yang mau sauda itu bunder gendut. Makanya ketika ono ayat hijab turun, sauda itu apa moro bayruka. Jadi di sini kan kalau jeding di rumah, jadi nak apa kau di hajat itu nem karangan. Sauda itu meratekno nganggo apa? Hijab. Digojok be Umar wis ada yang nganggo hijab lah tetep ketara nak kowe. Agar gelinding aku. Barang Nabi tahu gerah wayahe ning ngene sinten. Nabi profesional, piye jatahe sauda tetep ning sauda. Tapi kita gak tenang. Gak tenang. Akhire sauda itu muni ngene. Wes
giliranku jatahku tak kena Aisyah. Yang penting jenengan aja megat aku, tetap jadi bojone dengan swarga. Dan iya. Jadi sebenarnya nanti wayoan itu mesti beda. Tetap beda itu dikilani mbek pangeran, ora sok adil sangat arah. Mustahil. Ya tapi tetap haram lho adil. Nah, Nabi gak haram mengurusi agama, tapi ngurusi apa? Mengurusi babon no. Jadi masyhur. Sono cerita meneh. Hukume wong ngambung bojone pas poso iku piye? Delala sing takok iku takok ning Maimunah. Maimunah iku yo ndak secantik Aisyah, ndak secantik Zainab. Maimunah yo lucu. Kaifa hukmu man qabbala imra'atahu wa huwa sha'im. Ini delok ning Sahih Muslim. Piye hukume wong ngambung bojone padahal poso. Jadi Maimunah lucu. Aja takok aku. Nabi aku ora tau ngambung pas poso. Takok Aisyah atau Zainab. Masyhur hadis iki. Saya takok Aisyah. Qabbalani Rasulullah wa basaim. Nabi biasa poso lan arina yo ngambung. Mesti sementing ora jima. Lah nek kowe ora usah dilarang wis ora. Dadi kowe iku penak iki sok ae nek kowe iku penak. Jos tenan kowe. Mulane poso itu jos tenan. Gembira dikai rino berarti. Wis akhire ning masjid to ngapano. Bariku magrib mangan ning takjil, bariku mulai diamuk bojo, tinggal raweh wis ngono. Sesuk ora bodho dhewe. Oh ya wis bodho terus ngorong ya. Sok ae enak, kowe wis enak. Jadi pangeran nak ngetes wong wallahu ya alamu ma fi qulubikum. Allah iku pirsa apa jeneng ati? Iku apa ning atine wong lanang iku? Napa? Min amrin nisa wal maili ila ba'dihin. Mesti kecenderungane yo milih sing ayu wong waras kok. Bakone terasum tapi ya wae. Wae kalau ya nak kamu sing milih nang surga jero finan nisa, ta siron krono gawe gampang alika ing atas sira. Fikul lima ing sekalian perkara arep tak kang arep sira. Wa kana lan ana sapa apa aliman dat sing pirsa kuwi lan makhluk wa haliman terdat sing apian, mesti apian itu menunda anikobim saking nyiksaan. Jadi Allah itu gampang menunda siksa-siksa sing dilakoni wong. Maksudnya ngoten. Kados teng hadis sahih inna wa ta'ala yabsutu yadahu bilaili yatuba musiul nahar wa yabsutu yadahu bin nahar yatuba musiul lail. Allah itu menunggu di malam hari ben sing dosa pas rino dinteni tobat. Buka ning rino sing maksiat bengi-bengi dinteni tobat ning rino. Jadi menunjukkan Allah haliman, Allah enggak gampang menyegerakan apa sih? Salah tasbihullah kan insyaallah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.